analisanipun Profesor Sutomo Wingi menika profesor ingkang di gadhah kawigatosan tumrapapan menika ugi niku nate nyerat-nerangaken bilih ing malam Selasa kliwon menika planet Mars kalih bumi menika menika simetris. Nah, pengaruhipun miturut ilmu astronomi menika nah watak perno ingkang dipun munculaken ing dinten Selasa kliwon menika ungu utawi violet. Nah, masjid meniko wonten ing Alkitab pasalan nami tegesipun papan pamibadan. Dados Kiai Sabra anggenipun mastan ing masjid tan boten tanpa pedoman nanging kanthi ngangge pedoman sakitabnya. Nika sepisa. Lajeng Bapak Ibu tenggawonten mriki menika wonten ing bangunan ingkang wonten tiga tigang sungsun. Bapak Ibu mlebet wonten gereja tumebet kanthi tigang trap. Bapak Ibu lenggah wonten gereja menika dados siswanipun Gusti Yesus. Awit bangunan masjid menika kanthi ukuran 12 kaping 12, 12 kali 12, ateges 7 sangkar. Menika nandani para muridipun Gusti Yesus. Dados iya sadra menika rumiyin yasa gereja menika boten sekadhengipun piyambak mas nanging kanthi pangertosan ini emang apa sudah itu? Bapak Ibu wonten gereja menika dipun kersakaken supados wonten ing wewengkonipun Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Lan mangke medhaken gereja menika ugi kedah mbeta tiga perkawis menika. Menapa niku ngendikaken wonten gereja menika wonten ing pengkhotbah kedah kita beto wonten ing jadi gereja. Menika kersanipun ya sadra. Lajeng bangunan menika bangunanipun model jugru. Jugru ya, tanah masjid. Nanging bangunan jugru. Awit bangunan masjid niko model Arab. Wonten Jawi menika menika jugru, bangunan tiang jadi. Lajeng iya sadra yoso simbol salib wonten ing inggil gereja menika mustakanipun menika kanthi cendhoto pasopati lan coro menika nandhakaken salib ing denjang kanging gambiraken tiyang Jawi nampeni Gusti katresnanipun Gusti Yesus. Ya sadra menika sangat kontekstual anggenipun kalados wonten ing jagat menika. Lajeng ingkang paken iki panjenengan mangertosi wilih gereja menika dipun yasa taun 1871.
Kanti kali tahun saat ini pun dipun nameni gereja Kristen Jawa golongan gereja Kristen Mediko golongan ini wong Jawa. Nah, sampun niko gereja niko berkembang terus nanging kiye sata sales menika. Sales wangunan namun ekonomis. Terus mboten kagungan hebat menapa-menapa. Namun mengantarkan tiang ingkang badhe Gusti wonten ing pendito Walandi. Dipun baptis ingkang mlebet baptis ing mriku pendito Walandi. Terus kesatran mboten gadah wenang baptis namun wenang ngabaraken Injil. Kados wau Pak gadah mriku pinawis kalian piyantun-piyantun pemalang jebulipun dan pemalang nikogi asalipun sakit niki wonten ini kesimpa hingga di pemalang nikogi kata dengan sakit nikog kesaksian sakit ingkeng tumien ada tumien nalikog kejahatan gawon niko saben tigang dosa gangsa dinten sepisan dinten srocok iwon menika sami ngawontenaken pisuan wonten ing pendamping niko kanthi bujono suci prajanakan bujono kasih terus ngaten tiap tigang dosa gangsa dinten ing srocok iwon. Tapi suara mereka terus menerus. Terus kami dosa mereka kata tamu buat tenang usah mereka. Nah ini naliko kita berawu kuat dari cara dosa mereka sampun kata tamu. Paling bonten pitung dosa itu daya yang kan sami suara. Kami cara dosa mereka atau si pon atau si nudin itu. Naliko zaman pun kita ber. Terus yang dan darah-darah kami suar. Nah, meriki baca rejo. Kami kata tiang yang kami suar. Lah, kata bakul-bakul yang saya buat ini pun rejo. Terus, perkali saat ini kok kata tamu, ini kok mengenai taus kulok, ini kok buat ini wawai. Sambung kata ini, meriki kata tamu. Namun, gelombang pun mampar ini. Kados niko kali tahun meniko. Kados si pun tak sepidah niko. Aja dengan kami tuan kali ini. Alir naliko mulai covid kita stop. Wonten-wonten tamu tunggal yang mawon singkeng sami rawuh wonten ini pasangan. Kados praktis nami wonten-wonten ingkang sami rawuh mriki wonten karang dosa menika radi perkawis ari wonten dusun. Nah, menika Bapak Ibu perkawis perkawis ingkang saged gelar tadi minangka pirembagan mangkinipun mbok bilih panjenengan mangke badhe nyuwun sedaya ingkang dereng para sedherek monggo lan panjenengan perlu mangertos bilih kiye sabra punika baptis wonten ing Batavia. Yen menika sekawan April 1857. Nah, lajeng kiye sabra kaangkat dados rasul menika tanggal 30 April tahun 1899. Lajeng ia sabra kapundhut Gusti menika sekawan las November 1955. Ing yuswa sangang yuswa tahun. Terus kaya sabar menikah Miyos, tinten-tinten
sasampunipun perang dipun kuruk. Nah, wonten mriki fatalis sudah tahu. Awet rumin pake sambil dinangkitan yoso dikandoso. Terus menikah pengatosan yang sangat katurakan. Namun tak keringin pun kuro masuk kata-kata. Kuro badin nampangakan konco-konco pradoto yang sami tahu. Yang sepisah Pak Mulyono, untuk Pak Mulyono kuro Uniko sekretaris Gigi Kandoso hadirin kaping kali Bapak Penitua Sapor Gigi Uniko Radono Kondening Gigi Kandoso Yusofanipun Sampun Pitung 2 tahun nih Pak. Terus Uniko Pensuna Rajen kaping kawan Uniko Nyuwun izin awit sawang nyambut damat dengan sakit tahu kita meniko rajin kafe gasal pasti adi pendeta Kristen kita di kafe Yuso meniko pian pun warna kiri maki sakit ngabar kaki yang bat rajin kulo Purwanto Purwo kajibah terus ketua materi di kafe Kafe Yuso waktu meniko. Nah, mau kata Bapak itu dan sekat pelaturakan monggo pelaturakan modal sawate pun kan di Pak Seti kan di pelaturakan kawatanan-kawatanan di kita ceritakan monggo Pak Seti, pelaturakan ya, matur nuwun Pak Purwanto, Bapak Ibu, para mahasiswa saking kita disuang ingin kawaloh hormati matur nuwun awet Rabu panjenengan sami ing Bapak menika bab ageging dalam pamujan menika wau sami dipun nikahaken Pak Purwanto lan mbok menawi saged nambahi gambaran di hoki napa Kyai Sadrah menika yasa menika panjenengan langkung remen nyebat dalam pamujan bisa alipun menika ra papan kangge meratelakan sembah bujo, sembah pangapeti, konjuk gusti modelipun katus bekaten amargi miturut catatan sejarah asal usul Kyai Sadrah menika saking daerah sekitar Pati Demak terus mbok menawi ngertos Masjid Demak. Nah, Masjid Demak menika modelipun mirip kados mekaten. Lajeng Masjid Demak menika matik rak jaman peralihan antawisipun Siwa Buddha dateng masukipun agami Islam. Lomat Masjid Demak menika modelipun arsitektur tesih menopo menika pikantuk pengaruh saking di tradisi sadèrèngipun nggih menika Hindu Buddha. Lajeng kejawi menika nggih model-model candi menawi panjenengan samian nggih sami dolan teng candi mesti menika ana nggih kata hinggang pondhasinipun menika modelipun ujur sangkar. Dados kados-kados pola bujur sangkar menika kangge dipun tiyang jawi mujudaken papan ingkang pinici. Terus menawi badhe yasa dalem pamujan candi menika rak ugi nggih dalem pamujan mila pola arsitekturipun bujur sangkar. Kalebet trap 3 menawi susun napa menika susun lingga utawa pakur sampun anu nggih naksirakan satoto iman Kristen. Nah latar belakang ipun kalau matur menawi trap susun tiga menawi panjenengan naliti arsitektur bangunan-bangunan suci menika kangge gambaraken tribuwana. Terus triloka tribuwana menika saking alam ngandap alam tengah kalian alam hinggil
menika bangunan-bangunan suci menika ingkang riyen-riyen mesti polanipun atau pola baku pakemipun kados mekaten. Nah, mbok menawi kula ditamongan nggih menduga-duga. Mbok menawi kanthi naluri ingkang kados mekaten nalika Kyai Sadrah Yoso dalem pamujan menika ingkang rikala semanten dipun sebat minangka masjid masjid Kristen menika tetep gadahi naluri kados ingkang kula aturaken ing inggil dados papan kang suci niku pun gadahi rumus dhewe dados mboten saged pamitipun jaman sakniki dalem gereja menika sak-sake tanpa wonten makna filosofisipun tanpa makna teologis menika menurut kula kirang dados tantangan tumraping arsitektur-arsitektur Kristen lanjut samangke kalian para teologi kedahipun mendiskusikan lunet jeneng arum bangun gereja watak dalem pamujan kanthi satata miturut teologi kitab suci kados pundi miturut spiritualitas utawi filosofi amargi wonten ing tanah Jawa menika kados pundi kedahipun dipun rembuk sareng-sareng. Nah, tilaranipun utawi warisanipun Kyai Sadrah menika kula kinten sangat saged kangge pasinaon kados pundi sang kiai menika nggenipun menggalih badhe yasa dalem pamujan menika jebulipun nggenipun menggalih ing saestu ya. Wau Pak Pur ngendika 12-12 menika kangge nerangaken siswanipun Gusti menika menawi kita nyemak saking kitab suci. Nah menawi kula wau matur jebulipun yen wong Jawa niku pancen rumus bangunan suci pancen kados mekaten babak ingkang kados mekaten mekinten penting kados catetan. Nah kangge tambahan Kyai Sadrah menika menawi dipun runut saking napa nggih tulisan-tulisan sejarah menika pancen pribadi ingkang unik. Unikipun asal usul Kyai Sadrah kula wau matur diperkirakan wonten ing Demak Pati nika dereng jangkep dados wonten umpaminipun nika kados Profesor Ali Kipukma menika pikantuk dokumen dokumen saking GITJ Bundu nika daerahipun Kyai Tunggul kula. Nah ngendikanipun Kyai Sadrah menika kalebet turunipun Kyai Tunggul Bulung. Namanipun lan asmanipun menika Sandiman. Nah menika miturut tradisi Bondo. Nah mangke Pak Pur saged ngendika yen Karangjoso nggih gadhah tradisi lisan piyambak. Jadi Kyai Sadrah menika sinten mungkin panjenengan saged yen bisa terus kula namung badhe nangisaken pilih sosok Kyai Sadrah niku panjenengan sosok historis asmanipun jangkep cetha kalian gelaripun Kyai Rasul Raden Abbas Sadrah Surapranata menika asli tokoh historis pasaranipun wonten mungkin juru kuncinipun Pak Mulyono ingkang daerah Babrin niku nggih sekitar 1,5 kilo saking mriki niku dados sinaosa Kyai Sadrah menika tokoh historis nanging segi misteriusipun menika nggih wonten. Wau kula matur miturut tradisi Bondo menika diakui menawi Kyai Sadrah menika putranipun Tunggul Bulung nggih Kyai Kristen ingkang kondang kalares tanggal 1 Desember wingi menika kula kasuwun ngladosi jagungan virtual menika sareng-sareng sederet GITJ Bondo menika leluhuripun Kyai Tunggul Bulung lajeng nyuwun kula ugi nderek ngombyongi lajeng Pak Kendito Kristian dan saking Ki Kajiwi niki ingkang nerengaken Kyai Kulon. Kyai Kulon menika kulen nggih wong Rusia Jawa ning berpihak kalian budaya Jawa mila dipun wastani Kyai Kulon saking jeneng asli pun niku Kulen C O O L O N
Ini orang Jawa ini pancen pinter gitu. Jadi kan gampang Kiai Kulon. Kulon dari Kiai Kulon ini pancen pinter. Ini kan ngerahakan Pak Pendeta Kristian sesarengan kaya kalian Kiai Paulus Tosari di Totaruno lho juga Gika Jim ini kok lalu dipun Kiai Kakasana lan ya, ampuh-ampuh ini kok Gika Jim lajeng kula lajeng wonten Pak Bambang Nursino menika ugi pemerhati sejarah Kiai-kiai Kristen, dan terus ingin ikut jagungan virtual temanipun menggali warisan luhur para kiai Kristen. Nah, kula ingkang kasuwun napa menika nerangaken bab nggih Kiai Sadra ing ngriki. Lajeng saking ngriku akhiripun kula mangertos bilih miturut wau tradisi saking Bondo jebulipun Kiai Sadra menika dipun anggap putranipun Kiai Tunggul Wulo ingkang asmanipun Sandiman. Sandi ya, Sandi menika ora nggih. Pamenggang teka-teki lan misteri. Nah, mila pribadi Kiai Sadra menika pancen unik sangat. Lalu salibipun ingkang wonten inggih sampun dipun terangaken Pak Purwanto, nah gandeng kula kesengsem kalian kridaning olah panguraosipun Kiai Sadra mila ngantos kula bordir wonten ngen rompi kula menika tandha kula nelakaken raos hormat kalian pakaryan agung ingkang sampun katindakaken dening Kiai Sadra. Lajeng tahun menika 150 taun nggih ateking dalem pamujan menika lajeng nggih kangge nelakaken raos hormat kula nengeri tahun menika nalikanipun pandemi Covid ditaksih kados mekaten kula tengeri mami Suryo Sengkolo kangge mulyakaken salib Kristen ingkang wonten dipunendikaaken dening Pak Pur inggih menika pusaka kembar mancing panembah saged nginten-nginten taun pinten menika nggih ingkang remen bab fonogram ilmu tembung ingkang nggadahi makna angka pusaka kembar mancing panembah kembar kalih nggih panembah setunggal nggih ingkang macem boten kosong nggih pusaka menika kalih pusaka menika setunggal lajeng kembar menika kalih mancing menika musna tegesipun ilang no panembah menika kalih dados menika taun 2021 kan kedah dipun walik bicaranipun aos ngeten menika kangge pengiling-iling lan ugi raos hormat tumrap pakaryanipun Kiai Sadra soalipun kula menika dados mikir janipun Kiai Sadra sampun yasa salib kados mekaten nanging kenging napa sinodo GKJ menika kok mboten menggalih mboten gagas menika kula ingkang sakmenika ingkang kula gumun menika padha menika sampun dados saged dados kebanggaan nggih kebanggaan Kristen Jawa ning nggih pancen menika lakuning sejarah kedah kados mekaten mboten napa-napa ning ingkang penting ingkang dados tilaranipun Kiai Sadra menika nggih matur nuwun kados panjenengan kersa rawuh tuwuh ing ngriki menika mujudaken pakurmatan ingkang kawula tampi lan janipun visinipun Kiai Sadra menika sampun dipun catet dening Vandenberg menika tiyang Londo antawis tahun 1800-an sanggasa pitu menika jalang nggih sekitaran kenapa nggih 1900 awal menika pun nyatet bilih karang jasa menika ibaratipun kados Mekah tumraping sedherek muslim amargi menapa miturut pengamatanipun pendeta-pendeta Londo kan kathah sanget di daerah Purworejo niku kathah sanget wah ingkang suwan dhateng karang jasa menika kathah sanget ngantos damel gumun tiang-tiang apa tiang-tiang Walandi pendeta-pendeta utusan menika sami gumun
Lah lajeng nganggep bu yang Karang Yoso iki dados pusat ilmu Kristen Jawa amargi kathah ingkang sami suwan mriki mila dipun ibaratakan kados dene Mekah tumrapipun sedherek-sedherek muslim menika ora nggih elok sanget tetes rikala panjenengan rawuh mriki menika kula kinten meratelaken raos hormat panjenengan ugi tumrap visinipun Kyai Sadra ingkang kados katen lan dinten Selasa Kliwon nek tiyang Jawi ingkang kaunggulanipun nggih menurut kula menika nggadahi ilmu bab niki menentukan dinten-dinten ingkang suci utawi wekdal-wekdal mirunggal kangenipun tiyang Jawi menika nggadahi ilmu astronomi. Imanipun kados kula niku kurang nggih pun boten dipunajari dening mbah kula niku pinter janipun ngitung-ngitung. Mboten niku kula pun boten diajari saleh menjadi Kristen. Nah, ingkang narik kami gadosan ing dinten malam Selasa Kliwon salipun kaya satekat guru ilmu nggih ilmu Kristen niku tetes menawi medhang ilmu niku betahaken wekdal ning suasana ingkang seteng nggih menika panci ratri. Nah, ing malam Selasa Kliwon menika miturut analisanipun Profesor Sutomo Wiki menika profesor ingkang di gadhah kawigatosan tumrap papan menika ugi menika nate nyerat nerangaken bilih ing malam Selasa Kliwon menika planet Mars kalih bumi menika napa nggih simetris. Nah, pengaruhipun miturut ilmu astronomi menika nah watak werna ingkang dipun munculaken ing dinten Selasa Kliwon menika ungu utawi violet. Nah, ing basa Jawi ungu menika ora dipun terjemahaken dados wungu. Nah, ungu menika ora tegesipun nggih tangi. Nah, mila malam Selasa Kliwon menika pas menawi kangge lek-lekan utawi umon. Nah, mila Selasa Kliwon menika dipun pilih dening Kyai Sadra nah menawi dipun tresih mawi ngilmu pitung kala wau nggih di pancen menika sakralipun Selasa Kliwon kangge medhar ngilmu Kristen Jawa dipun pun pas mila wonten dinten pisuwanan agung wonten ing Karang Yoso ngriki lan ingkang kula menika nate sowan dhateng gikaji kesimpar gikaji purba menika daerah anu nggih pegunungan utara luwih sanget menawi kula meksakaken ngangge motor kula menika ketoke mboten mampu menempuh mergi ingkang nggih lumayan tesih angel kamangka taun sak mangke nembe tahun 2020 awal nika kula sowan mriku lan kangge nglari cerita. Bilih pancen kalesan saking purba saking kesimpar menika merlokaken dhateng Karang Yoso saben Selasa Kliwon lan kendel wonten ing pituruh. Nah, wonten ing pituruh menika jamanipun Ki Buyut Reksa Leksana menika lajeng dipun tampil niki hibatipun tiyang Kristen wiwit awal menika mekaten. Pasamuan pituruh ingkang nggih muridipun Kyai Sadra Solsono menika nampi sederek-sederek saking kesimpar purba nggih jenenge wong ketamon menika ora nggih mesti mboten saged ngandelke mawon nggih nyawisaken kangge dahar kangge nyimpeng sak wontenipun lah menika saged saged mekaten nggih amargi luwering raos katresnan lan mangke saran-saran dateng Karang Yoso kangge mlaku nggih pinten-pinten nggih purba kesimpar lho nggih bis kemawon niki Pak Pendeta Sukidi menika nggih gangsal jam paling boten nggih niku mebis lenet namung tindak jaman semanten terus jenengipun saking mriku ngendikani menika nggih wonten ingkang mikul wedhus nggih mikul anu menika hasil panen ngeten niku kula niku ngatasan nggih bayang iki wah kangge demi lho nggih nika demi pikantuk ngilmu Kristen Jawa demi saged
ngraosaken sih rahmatipun Gusti Yesus demi nderek sang juru wilujeng. Leluhur-leluhur kita saking kesimpak kubung niku pun gadhe laku ingkang padus mekaten ya kula ngantos brindingan bayangaken nggih. Bayangaken wah saiko elipun semangatipun para leluhur iman kita saking purba kesimpak kados mekaten. Kalau kudu kemawen, mawen wonten ing Klaten niku dusun Kristen nggih muridipun Kyai Satra nanging sakmenika nderekipun Gereja Kerasulan Baru menika nggih nate crita saipun saking mawen Klaten menika nggih ingkang sami mriki nggih kathah sanget lan kepara nate dipunan Kyai Satra menika nate dipun ngendikane saking mawen nggih menika nate dipun cobi nggenipun nyobi-nyobi ilmu niku nggih ajeng ilmu lho saking mriku rampun ancang-ancang. Nah, saderengipun dumugi anu pendopo mriki ngendikane Kyai Satra menika sampun beda. Lajeng ndi mau sing arep nyoba nggih menawi niku dipun basaaken sak mangke niku dereng anu nggih dereng jagongan nembe sami napa langsung pikantuk pangandikan ndi mau sing arep nyoba. Nah cara sak mangke kan dipun Kyai Satra dipun bin Arya ra saged lho nggih nek jaman riyen ra dereng lha melu menika ingkang pancen ampunipun leluhur iman kita Kanjeng Kyai Satra Surapranto salah satu ngelipun menika lan akhiripun tiyang ingkang badhe nyobi kala wau ngimpunan nggih napa menika wel-welen terus akhiripun nggih langsung derek diulangipun Kyai dados mancing dados Kristen dados jaman riyen menika pengalaman-pengalaman kados mekaten miturut lelaku mirahkan cerita gitu, cerita saking mawen kados mekaten. Nah paling boten Bapak Ibu ingkang kawula hormati para adhiyusko kanthi menggalihaken semangat para leluhur iman kita dados Kyai Satra saking pun bok simpar mawen ingkang kados mekaten mungkin nalika panjenengan rawuh ing mriki menika mangke sak kundur panjenengan ngrasakaken pikantuk tambahing kegiatan berkah ingkang panjenengan suwun menika estu dipun udaneni dening Gusti. Amin. Saking kawula mekaten nggih semak kula menika Ibu Pendeta Wisnu Tri Handayani lantasi wonten ing GKJ Tanjung Priok menika ajaipun kali kula nggih. Bathara Wisnu menika ra ingkang kagungan senjata cakra. Senjata cakra pun wonten mriki. Dados kula wonten mriki pun ayo dipun. Mboten dipunggani kalian senjata cakra. Lan pancen kula saged lelados wonten ing Karangdoso kanthi sedaya kawontenanipun tanpa izin saking ibu jukulo lan panyengkuyung saking pasaman GKJ Tanjung Priok menika nggih kula mboten saged ngayahi dados menika pancen kula pitados Gusti ingkang mranata nggih demi supados kula saged mladosi wonten ing pasaman Karangdoso nggih brayat kawula ing Jakarta menika nggih sampun dipun openi kanthi jangkep dening pasaman GKJ Tanjung Priok. Terus menika nggih secara sinau mboten wonten FOU-nipun menika mboten anu nggih wonten sister church menawi samangke terus nggih kados pundi GKJ Tanjung Priok ugi derek secara tidak langsung nggih menika demi kula sepatu saged ngladosi wonten ing GKJ Karangdoso. Terus menawi sedayanipun menika pun rumaos Gusti ingkang mranata menika ra anggenipun nampa menika dados sekeca. Amargi menawi Gusti Allah menika rampun maha adil nggih, maha wicaksana lan sak pitutipun. Terus kangge pasinaon kula pribadi menawi sauger kita menika pun pitados tumrap sejarah ing gesang kita menika Gusti piyambak ingkang mranata kita yakini kita amini nggih anggenipun napanaken menika lajeng sekeca wonten ing
manah wonten ing penggalih. Iki kangge tambahan makaten matur nuwun. Amin kami kadhasanipun nek wonten atur kawula ingkang boten meranani kawula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Menawi menawa saking kanca-kanca bisa menara kasih pisan ra pisung-pisung renungan kalian kandungan sawetawi sampun nastani menapa isin. Matur nuwun paringipun. Matur nuwun paringipun. Ijin mekaten Bapak Ibu menika sampun cekap. Tunggu rumiyin nggih. Enten tunggu rumiyin menika kangge jangkepipun berkah menika kasuwun Bapak Pendeta Setiati kangge ndongaaken. Bapak Ibu semoga kita sami sembahyang ingkang ing pungkasanipun mangke kawula badhe misungsungaken satunggaling pandonga warisanipun dados Kyai Tunggul Ulung menapa dene Kyai Satrah Suro Pranoto semoga sembahyang. Matur sembah nuwun duh Pangeran tumrap sagung berkah ingkang paduka rinentahaken wanci menika nalikanipun kawula sami marep ing dalem pangajeng yayasanipun Kanjeng Kyai Satrah Suro Pranoto pepanggihan kangge nyuraos babat kami dengan ing tanah jari lantaran abdi paduka Kyai Satrah Suro Pranoto sampun rampung kawula badhe nampi berkah awujud tetedhan kasucekno srana katresnan paduka temahan tuhu handayan tumrap kegiatani rogo kawula. Ing selajengipun mangki kawula sami badhe sewang-sewangan nyuwun lestantuning pangrimat berkah saha pitulungan paduka ing sauruting lampah kawula mirunggan para kagungan paduka saking Gigaji Sruweng ingkang dipun pandhikani dening Bapak Pendeta Dadang dumugi papan dunung kawula piyambak-piyambak kanthi tansah manggih ing kawilujengan. Ing salajengipun duh Gusti wonten kepareng paduka kawula badhe misungsungaken satunggaling sembahyangan ingkang dados pusaka imanipun Kyai Tunggul Ulung lan ugi Kyai Satrah Suro Pranoto ingkang kawula ripta awujud sekar mocopat pupuk mas kumanggon. Oh, yang suksmo atilinuwe nyasmitani brengwa mure binukane Niki
Gusti Yesus Kristus. Amin. Menika bungonipun Kyai Tunggul Wulung kalian ingkang mugi dipun not dening Kyai Sadra kangge menawi menika wau kula dipun terangaken Pak Pur wonten lemah ingkang sangar ingkang angker wonten upas wonten racun ingkang ngeridu kesangipun manungsa nanggenipun menetralisir tapi sepatus datus tawa menika dipun seranani pandonga ingkang nggih aslinipun boten Mas Kumambang nanging wonten tembung-tembung ingkang cobi kula ripta mawi pupuh Mas Kumambang. Matur nuwun.